Tenggene Sunan Giri. Kayak emang pedot ya. Dot. Ini ooan. Dan iki arepe budal iki. Arepe budal iki. Jenenge todan. Wes. Lumayan nanjak. Yang pernah kesini pasti tahu rasanya naik di Bukit Tenggiri. Glender sapa? Sapa mang sing muni medhek glender mang? Tak malah glender aku. Duwe glender kok tenang ae. Oh iya. Gelang nanjay kok ngene. Gas. Pakai gas lah bimpet kali. My friend. Munggah nanjak panggah karo rokokan piye ta my friend kuwi? Nggih. Lah nggih. Nanjak kali ngeses ya, Pak. Pintu masuk amal kebersihan. Gapura Paduraksa. Hati lho, Nduk. Ayo Mas Axel. Makomnya klasik. Ya, keluargane mana sing teko jarane sapa? Syekh Kamandane. Ahmed menanyakan sik disekar apa ora iki sarene kene. Lamun enggak disekar dungane wong sing rene turah iki lek. Ya, dungane wong sing rene iki turah iki. Kan mesti ahli Korea. Kan bisa tetap bisa. Ada yang main lagi bolongnya kan penak ya. Wah, ahlal kubur min hadal Korea. Maksudnya sing neng kene kan ngono teman-teman. Iya, betul. Ya, kita termasuk neng kene mesti oleh kiriman. Dino kira tau. Wis kene rane pedote. Turah ya. Nggih, bahasane overdosis. Bisa keturunan ta ya. Wah tenan, nampani kirimane wong sampean. Yus kan kono. Tak panen koneh. Nggih, gitu. Mau. Aku mau. Bawane 2000-an katakan 2000. Ya baik. Pak ya ini paguyuban ali kelas.
Dia tambah wes sip. sungkan aku. Ngono kuwi lho, nyambet disungkan. Bentang ning Selasa Rebo aja Senin Kamis tok. Woi iki. Iki pemimpin kemeng lagi teko. Ibu Rini, how are you? Tenan gak kalah tenan aja nana wong nom. Isis piye? Aman toh? Aman toh? Sehat toh Isis? Iya dong, kalian lihat nih. Kono. Wah, lah kelamine dibledehne kok metal ae, Pik. Pik. Yo, Pik. Ha iya. Yo arep duwe adik piye to? Ora pekoh nek critane. Lah kuwi lho krungu Ora kawan. pekoh nek critane. Kuwi lho krungu to. Iki kone boloku wenoyan. Ayah Jarjit. Ayo Yul. Mosok. Bepat lho. Bepat lho sik jos lho tenagane tulon. Wong jojek ning kono medhuk. Nggih. Nggih. Sami. Lip. Lah ya Jarjit wis di atas sendiri to emang? Iya, ayah jadi dijit-jit tok. Ya. Dulur lanang ya, Mas Rohman Rohim beserta nyonya. Ki pamanku. Asmane Pak Jen. Karo ki ya ponakan kuwi. Jenenge Aguk. Ki Pak Nyupik. Nah, krungu. Lah iki Mas Nyupik iki Bu Ustad. Iki bulike Bu Ustad. Ah, nek niki kula mboten wonten komen. Mboten wonten komen kula. Nggih Mbak Pin. Nah, piye? Pak Primang ketoke umek nang ngarep, bakne tekone kene kalah dhisik panggane. Nah, Mas Akmal. Wah. Selfie to karo Pak Pue apa mbek ayah tok? Delok gambar ae. Saya pompong enek. Oh ning kiwa tengah omahe ora ngene pemandangane. Mek jagungan to ngonamu, ya ben roh kenean. Pak Ri, sehat nggih? Alhamdulillah. Lah kali Mbak Kam, nggih, sehat mawon. Sip, nggih Pak San. Wah, Pak Sokle. Wah, jos.
Lanjut Pak Wi. Ayo. Tasik sehat nggih? Sehat amin. Alhamdulillah. Lebot tayo mo, Kak Pak Pergiman. Pak Pergiman. Ayo Bapak Andin. Sip. Sehat apa Andin? Alhamdulillah. Pangga sehat kabeh pesertane. Suwung ta Mas. Piye bro, sehat ta to? Aku ngomong rogone lho. Lho mbahasmu mesti ado lho, rogo. Iya ta, Tong? Iya. Aduk, nanduk. Nggih. Weh, Pak Kris to emang? Lanjut Pak Kris. Oi. Dede. Siap. Weh, pangajos staminane. Noleh to Mbah, Mbah ngujus kok gak kenal balane berasaku. Wis to? Oh, jos. Ayo Pak, nganan Pak. Iya, Pak. Mosok semoga-moga Pak Wan. Ngecek to tapi Mang? Ngecek, ya. Pak Arif lho malah gak ngecek ae lho sik jos staminane. Ngecek ora Pak Arif? Los. Los lho. Wes pesertane sementek iki. Yang balik ke bis monggo. Ya. Yang balik ke bis monggo. Makom era sepuh-sepuh sak jaman kali Mbah Sunan Giri lan putra wayahipun. Monggo mlebet makom. Nggih, tangga nggih. Situs-situs makame klasik. Bener-bener makom kuno. Kalau tak tekoke sing sehati rogone. Lah kok curhat liyane rogo to, cah iki lho. Rogo Pandowo. Golek jaranan to kawanku. Iki lho cah iki lho. Rogone aman. Lah kok rodok sengkleh nek muni ngono iki, peh piye iki kancamu iki. Ngot gak pedan emang ngot. Nyong. Iya Mas Wik jenenge. Oh-an Mas Wik. Wik nendang Wik le. Ayo, dong melbu. Sandalnya dilepas untuk masuk ke makom. Ya. Ayo. Nah, itu. Ya pasukan. Ya.
Persiapan tahlil dimatikan dulu. Sunan Kidul. Dan tidak.